ora sembodal cenanangan bareng ketiban tumbak kok njerem drantal mlayu modiar cah kae mau. Sampeyan upama padha babake tak tonya lho, Man. Sebabe kula niku kanca apa mungsuh? Kanca. Kanca kok lah ngabali nek Anoman ulip. Seneng nek kula dijojohi cangkem kula. Wah sampeyan. Penyakit. Wong iki wong gerane ora krasa. Terus goblok. Kok goblok? Kudune nek ketancep tumbak iki mesti metu gedhiye. Wong di ketancep tumbak Anoman gedhiye ya ora ono. Kowe ora ora kok mau ki mung ditumpet. Mosok kowe iki wong tuwa ora iso bedake kena tenang karo mung ditumpet. Mompengi ra jamak-jamak. Waduh. Berarti kula kelep kampusan ya, Man. Ayo. Wah, iki lho. Mung ditumpet mompeng kula ra jamak-jamak. Mulane sesuk meneh iki bedake. Lha ono bedane? Oh, aduh. Ora sembodo karo ning gleleng. Jojo cangkem kula, Man. Kula pengoman urip to. Nyomel kane watiku. Danes. Kula glecak niku pucuke tumbak dipaske cangkem kula. Celot, celot, celot. Terus diangkat bangkean kula nggo tumbak. Gobong awak kula. Bres. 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 Bablas. Kontal, kontal. Punya manggamen. Arep maju nes. Lah. Mbok menawa mbeku saka kepentingan ora. Sing nonton jengkel ndil. Ben. Mbok menawa kono sing ngalem durung gati gleleng. Wis ora dalem ora masalah. Mbane loro awake. Sapa Kurawa sing durung maju maju lho. Dursasana Hun. Maju ora? Ra. Piye ta iki? Citraksi. Maju ora? Maju ora? Napa mboten wonten sing maju? Wis entek kabeh ning kari kowe Dursasana. Wah, kalah. Piye, maju ora? Nek pancen pun mboten wonten sing maju. Nggih pun, Man. Apike nggo mundur bareng-bareng. Aku nek sangu pinteng nak pinteng wis ayo jan. Rumangsaku omong aku iki ora sangu bener. Dul. Maju mboten. Wis ora arep maju kok dipaksa. Sampeyan niku wong tuwa ora titen lho, Man. Ora titen piye? Pun, mangklot kula tak takon karo sampeyan. Sapa sing wani karo Anoman? Anoman niku arep ketek tuwa. Ning digdaya tau tate ngobong negara, mateni buta 1000 ijen. Ngalengka negara gedhe diobong ijen. Sampeyan ngobong wohe dadak wong loro. Anoman niku ngobong negara niku ijen. Lha iya, lha nggih. Kok Dursasana kemusuh Anoman niku cecak nguntal cagak cebol gaya wulan muta ngitung lintang nang kelakone jepak wurunge. Wadake. Liyane Anoman ya ana sing dadi cantrike Sabdawala. Sawa? Antasena. Lah niku meneh niku gentho-genthone gentho niku. Sapa sing wani karo Antasena? Mboten wonten. Apa niku waton iso omong wae. Kurawa niku sing tumandang rekoso kok sampeyan paitan cangkeme penak wae. Sapa maju? Sapa maju? Sapa maju? Oh, duwe pate kok njero waton dawuh. Kowe ra maju, rak. Ora isin, rak. Isin ngopo? Isin nggo merem ilang. Wong niku gawe penak mawon ora. Kowe nek menang karo Anoman kondang, ora kondang ora apa-apa, mbane ting penyunyun ndase. Wau wis trimo dadi wong lumrah ora kondang-kondang ora masalah, ora ketitenan. Menang karo Antasena tenang. Tahu lho ana wong wedok sing nakokke kowe. Nek Dursasana kae Kang Mas Dursasana menang karo Antasena aku gelem dirabi. Wong pundi?
Aku tahu krungu ana kaya oh, pate siji dawuh loro ndobos. Wong tuwa ndobosan ora. Ra eneng wong wedok sing ngomong kaya ngono. Wong pate niku sampeyan niku wis tuwa senengane ngapusi nek mati dintupi kala jengking cangkeme niku. Tong neraka mongko gedene sak blarak-blarak niku. Wah, menyoyo cangkeme. Pun mboten ajeng maju. Pripun Kakang Durna? Dasar mboten maju? Mboten. Citraksi, nggo komplit-komplit? Mboten maju. Ah, nggo karepe dhewe. Sampeyan kudu tanggung jawab perkara niki. Nek ora iso mboyong Begawan Sabdawala, sampeyan sing kula tempuhke. Anoman! Antasena. Ingkang sejatine aku kudu ngeman karo kowe. Kowe iki mung derajating pendhita wujude munyok. Antasena kowe jek genah putuku dhewe. Nek kowe wani karo Begawan Durna, apa kira-kira Anoman karo Antasena kuat nadai pusaka Kyai Cundamanik? Oh, tak gulung kembang sore legane nganti parang. Ayo, kamu Surakarta, Jayabaya. Tiwasan nggih. Tiwasan piye, Pak Di? Menawi namung Kurawa kemawon kula sagah ngunduraken. Nanging sareng keng majeng Begawan Durna sajake Begawan Durna nerak pacak nerajang perbatang. Lho, tegese nggawa pusaka ngasta pusaka ingkang mboten kenging dipun tamakaken dhateng sinten-sinten. Nanging sampun nyalahi dhateng parenging dewa. Pusakane Begawan Durna apa? Namanipun Kyai Cundamanik. Dipun aba-abaken wonten ing ngasta murup sak obor. Bubar sanggya para kawula pertapan kembang surangipun sami mrisani pusakanipun Begawan Durna. Kowe adalah Simbah Durna kok arep tegel karo aku. Tegel karo Pak Dianoman. Dos pundi nggih menapa matur penemban Sabdawala? Aja. Penemban Sabdawala iki nek ngene iki lagi tahajud. Oh iya. Aku hafal karo apa sing dadi kersane Begawan Sabdawala. Lah lajeng kula kados pundi? Begawan Durna tak goleki mungsuh. Sinten? Wis ta, meneng wae. Antasena. Heeh, Pakde. Mlayu-mlayu ning apa? Pakde ora prisa to. Nek pertapan kembang sore geger. Lho. Pertapan kembang sore geger ning apa? Iki mau lak sak pejagong Pakde mungkur didhawuhi lerem ana ing jroning pertapan. Tekane Begawan Durna karo Patih Sengkuni. Lho, apa Durna karo Paman Harya Patih Sengkuni sowan ana ing pertapan kembang sore? Heeh. Wigatine bakal suwita. Nek suwita kae apik. Ning jarene diutus karo Sinuwun Prabu Duryudana. Waduh, sik Pakde, kae mobilku Pakde. Edan. Nggih. Dan kok kaya suasana ning Sumatera. Lah iya. Aku tahu lho lagi mayang didek perkara mobil. Ya wis rasa tok gagas. Terus piye Antasena? Wah angel iki gawe dramatik angel iki. Wis sok mlakune wae ya Pakde. Yo piye? Bareng Begawan Durna ngandhake arep mboyong Begawan Sabdawala dadi geger. Iki mau dadi perang. Perang antarane Kurawa karo aku karo Pak Dianoman. Lah terus bareng ngono Begawan Durna rumangsa Kurawa kecipuan maju ning pabaratan. Maju ning pabaratan apa kira-kira kalah karo Begawan Durna? Ora kok perkara kalah. Ning nggawa pusaka Kyai Cundamanik. Lho,
Bapak Durna nggawa pusaka Kyai Cundamanik. Heeh. Sabanjure nek perkara nggawa pusaka Cundamanik terus arep tamake aku karo Pak Danoman ora masalah. Ning sumbare iki lho, ning kuping iki marai perih. Sumbare piye? Ayo, amuk Suramarata Jayabrata imbang yen padha-padha. Anoman kaya bakal iso kuat nadahi Cundamanik. Antasena apa meneh bayi wingi sore. Bayi wingi sore bakal iso ngalahake karo Cundamanik. Jare Sabdawala duwe murid sing jenenge Prabu Baladewa. Nata Mandura kon tekan kene. Nenggala didu karo Cundamanik kira-kira menang endi? Begawan Durna omong kaya ngono kuwi. Heeh, yakin sumpah. Aku ora goroh yakin. Kuwi tenan aku krungu dhewe. Iblis kana para pring jajahan sekertaning Bawana. Nias karo Nata Mandura Prabu Baladewa ngelani dadane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo, Cundamanik didu karo Nenggala, legane atiku parah. Sukses. Nek ora tak ngonoke iki ora nesu. Biyen kule rampungi masalah ya sak karepe dhewe. Ora tak tambah-tambahi. Ayo, amuk kowe. Entuk mungsuh kowe Penemban Durna. Iya. Anusmane jajahan tebes anak kembali marang mangsa sing Nata Mandura Prabu Baladewa. Sampeyan muni piye cangkeme? Muni piye cangkeme? Duwe pusaka ya duwe pusaka, ampuh ya ampuh. Aku percaya Cundamanik iki ampuh. Ning suarane iki sing apik. Ora seneng dadak kowe nantang karo wong sing ora melu perkara. Lho, iki ngapa ta? Nuwun sewu, Ngger, panjenengan niku kenging menapa? Kenging menapa piye? Saiki gerang padha gerang. Kowe karo aku. Ayo ditandhingke. Nek panjenengan kowe niat nandhingke Kyai Cundamanik karo Nenggala, didu. Kowe apa aku sing tekane pati? Mangke riyen. Sabar. Sabar, Ger, sabar. Sabar pripun? Nek janjane kula mboten ajeng melu-melu perkara niki. Janjane kula mboten ajeng melu-melu perkara niki ning sampean gandeng wong tuwa cangkeme elek. Semono wong tuwa tanggung gredak cangkem sampeyan modar. Mangke rumiyin tok kenging menapa? Sampeyan mungsu Antasena karo Anoman. Yo, nggih to? Nggih, pancen nggih. Kurawa bubar mawur sasaran. Kurawa mundur. Terus sampeyan nggawa Cundamanik, nggih to? Niki. Niki pancen Kyai Cundamanik ning sumbar sampeyan kok ora kepenake pikir. Sumbar sampeyan ora kepenake kuping. Sumbar sampeyan ora kepenake kuping. Kula mboten sumbar kok, Ger. Kula namung Antasena, Anoman kowe kuat nampani Cundamanik. Kelakon meguru karo kowe. Mboten. Sampeyan sumbar ora kaya ngono. Ayo, amuk Suramarata Jayabrata mbanyu padha-padha. Jarene Sabdawala duwe murid jenenge Baladewa. Sing duwe Kyai Nenggala. Ayo dijajal Cundamanik karo Nenggala menang endi? Ngono to cangkem sampean? Astagfirullah. Niku sapa sing adu-adu kaya ngoten niku sapa? Kula ora ngucap kaya ngono. Ora dadaku kan gunung tanpa guna. Sampean muni kaya ngono. Mboten, Ger, mboten muni wae. Mboten, Ger, ayo didu Cundamanik apa Nenggala? Pripun? Ayo didu. Aja meneng wae sampeyan tak tabok kowe Nenggala kontal kapal. Niki pusaka sampeyan iki didu karo pusaka iki ayo didu. Ayo didu. Mboten, Ger, mboten. Saestu mboten kula mboten badhe wonten Kyai Nenggala. Nek ora wani mundur. Nek ora wani Cundamanik dibuang. Buang. Ora buang kok lolo Nenggala. Nggih. Ayo bali. Non. Bali. Mboten nonton bis. Mlaku. Bibar nggih nyukur napa nggih? Nyukur cengelmu ya.
Ayo bali. Ora bali sampean geger pertapan Kembang Sora aja takon dosa. Mung suwe nata mandura Prabu Baladewa. Oh iya nyuwun pamit ya, nyuwun pamit. Mundur turnane. Tak takoni jare nantang aku kok krembak-krembik. Jane nantang ora Antasena? Ora. Wah. Lah kok ora nantang iki mau sing gawe sapa? Aku. Lah kok dadi aku tok karo Begawan Durna? Nek ora ngono ora ana sing wani nandhingi ridaning Cundamani. Wis aku ngaturake panuwun Pakde, dene Pakde iso ngundurke Begawan Durna. Wah edan sok iki aja sok ngura-pura karo atine pakmu gedhe aku gampang nesu. Nek ora ngono sapa sing arep nandhingi? Mungsuh Nenggala rak Durna lari. Tunggang langgang. Kuwi basa apa kuwi? Pakde ra tau ndelok berita. Mulai ora ngerti basa kaya ngene iki. As kok kan cangkem kowe. Yo, ayo mlumpuk ning pertemuan Kembang Sore. Yo Pakde tak dereke. Yo Antasena. Nahanto gandeng luwes nalika semanten datan kacarita ing mampah wonten ing pertapan Kembang Sore nena gandha kecapo ing mapan wonten ing kayiwangan Dandang Mangore Risa Joko Sang Hyang Pikulun Pandya Bathari Durga lenggah madyaning sela kumanosa sesemek ron Rajamala kumendeng kukusing dupa menyang ratus garu Rasamala katingal begambar melabar sangganing para baju barat sukma sangsaran berkasan jip setan ingkang samya mabukuh ngersaning Sang Hyang Permoni dados sakuling mangke nami swanipun nenggih ingkang putra Bathara Kala bungun-bungun sawus gwayane kanton rengu pasuryaning Sang Hyang Bathara Kala kajeng lamun nedeng nawung dukita sigra rinangkul lungayane dening Kang Ibu nenggih Sang Pandya Bathari Durga
kembang bopong terate bang rerayungan loma lengkung tumalong rumambat wetnyan wes semukan mawon raras sode selikur dina gawe kaget rasaning pun ibu Bathara Kala dene kowe sowan mangka tanpa tinimbalan kula pana wigati apa nggir atmajaku Bathara Kala sepira keluputanku aku nyuwun pangapura Biyung dene aku sowan mangka tanpa tinimbalan sayekti ana bab ing bakal ngaturake marang Biyung tobat para gage matura nggih atmajaku bocah bagus ngelingi bareng tak pitung-pitung enggo tekan dina iki kabeh ingkang dadi penjangkaku gagar wigar tanantuk karya wiwit nalika aku ngawu-awu Sudarma marang panjenengane Kaki Guru ana ing Kayiwangan Suralaya derekake dening Biyung nalika semono aku njaluk cadhong pangan kelawan Kaki Guru ngendikane Kaki Guru pinaringan ya kuwi pangan ingkang wujud bocah Sukerta peranganing pirang-pirang bocah ing nandhang Sukerta mau cetha dadi panganku nanging ewadene nganti tekan temeka titiwahyaning mangsa kala dina iki sepisan wae aku durung tau ngrasake ya kuwi mangan daginging bocah Sukerta Biyung apa pancen ngendikane Kaki Guru mau mung kandhek ana ing pangandikan tegese ora kababar dadi kasunyatan apa pancen aku ingkang bodho apa pancen aku ingkang cingkrang ing samubarang kutunging budi wekasan nganti gampang diblithuk dening Kaki Guru nanging yen to gagas perkara panganku iki rasaku banjur kaya wong kang wis ora kepengin nyumurupi marang gelaring jagat eseming rembulan nadyan gumelarku minangka dadi jangkeping para dewa nanging pangarasaku kaya dikuwalonake dening Kaki Guru Biyung ora ana ingkang ndak toleh-toleh ora ana ingkang wajib ndak sambati kejaba mung Biyung mula ingkang sangka kuwi lengging ciptaku ri kelungguhan samengko mung kepengin kasembadan nggonku bakal mangan ya kuwi daginging bocah Sukerta wondene ingkang gumana musik ana ing atiku ora liya kejaba mung peranganing para Pandhawa ingkang wajib dadi cadhong panganku nanging aku ngerti yen to Pandhawa kuwi luput senjata tawa dijangkah cintrakane dijangka patine ora bakal kelakon Biyung aku njaluk iku pertikele Biyung Durga piye sranane supaya aku kelakon mangan daginging wong Sukerta Biyung Durga tan samar mamoring sukma sinukma ya winah ya wing asepi pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluya
tobat sodhe selikur dina. Kala ana dawuh apa? Aku wis nampa kabeh aturmu kulup, bocah bagus. Kaya ngapa rasaning pun ibu lamun gagas marang kananmu ingkang ora bakal sarta durung bisa kelakon. Ya kuwi mangan daging bocah Sukerta. Mula gandeng dina samengko kowe murtah kelawan pun ibu ana tetembungan anak polah wong tuwa kudu pradah. Sak bisa-bisa bakal ndak turuti apa sing dadi panjalukmu. Ngerti ya Nggir? Pancen yen dijangka patine Pandhawa ora bakal bisa tekaning mati. Nanging ngilangno rasamu ngono kepengin mangan para Pandhawa sebab iki eneng bab ingkang wigati. Bab sing wigati sing kepiye? Kejaba para Pandhawa kowe uga diwenangake mangan bocah untang-anting. Bocah kembar sepasang kesendang kapit pancuran kapit sendang lan sak piturute. Kabeh mau dadi peranganing bocah Sukerta ingkang wajib mbok tadah kala mangsa. Ya. Dina samengko yen to kepengin wareg selawase urip, dina iki ana menungsa pepetinganing para titah. Ing lagi winong-wong dening para Jawata. Ya kuwi kabeh padha keberbeken marang kumandhanging ya kuwi Begawan Sabdalawala ing pertapan Kembang Sore. Kala ora sandadak kowe ngangang kepengin mangan para Pandhawa nanging yen to kowe kesempatan mangan daging ing Begawan Sabdalawala ingkang mapan ana ing pertapan Kembang Sore tobat kuwi bakal dadi srana nggonmu wareg selawase urip Bathara Kala. Putra Pandhawa tata gate Wisraya siang nyoma wingis tutuk mengolir gua sela mangleng. Latala. Ola bojleng iblis lanat padha jek-jekan. Yen to kateman mengkono ngendikaning Biyung Durga akemeng kari manut marang reh pengendikaning Biyung Mandya Bedari Durga. Banjur papane pertapan Kembang Sore menyang endi? Ayo Nggir ora sandadak ado-ado karo lakuning pun ibu. Tak tutuhake papan Kembang Sore kono papan lungguhing Begawan Sabdawala. Yen tok tembung saremaris mesti ora bakal diwenehake nanging cidranan saka Ndirgantara. Colongan Sabdawala lan dadekno cadhong panganmu ya kala. Wah, lah ayo sampeyan tindak aku yang bakal nderekake tindak sampeyan. Pandya Bedari Durga. Iya kala. Bedari Durga. Iya kala.
payon kati ubeng angin sumyak swaraning karongyan samirana mawur kulawan riris tumrang kandaning puspita karanggiwan putyanira sang Wijawarabrana lir swaraning madu branta manungsung sarining kembang pates manis kepiye karepe kepiye wartine kamar mancung samar mula sata enteni dadi ganti nyoto kerjanya Sireping Sang Hyang Arka gemantos sing dalu Jroning rati dering wonten ing kacarita amung Sang Hyang Pratangga pati judul saking Brangwetan. Kalinga mega sarta gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tatasing kamantyan. Dewasana wau kawusa wancine wis ngancik gara-gara
Tan Prabowo lesus prabawane sedang ribut geki dieling-eling ngene iki ndak lali. Jan. Ya liyoso ya tenanan. Le nggarap piringan ya tenanan. Le mikir ya tenanan mula kadang kala sok ditokke. Kadang kala nganggo gagrag Ngayogyakarta alon alire. Lan sak piturute kadang kala ya nganggo garapan. Nah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan.
Kula aturaken winanting pakurmatan minangkipun para-para bapak-bapak panitia. Ingkang dalu menika parang niwali dhateng Petruk supados sowan wonten ing dusun Semampir Argareja Sedayu Bantul. Anggenipun gadah damel inggih menika merti dusun kanthi tema merti desaku, makmur bumiku, guyub wargaku, mukti uripku. Kanthi sarana merti desa bakal kasinungan makmur buminipun, menawi makmur buminipun satemah badhe rukun guyub warganipun ingkang mekaten nanjalari saged gesang ingkang mulya. Menika ingkang dipun suwun dening para bapak-bapak. Kula Petruk sak rombongan menawi dalu menika anggenipun dipun dawuhi supados sowan wonten dusun Semampir kejawi ngaturaken pagelaran ringgit purwa sedalu natas ugi mboten badhe supe anggen kula nguncupaken asta kunjuk ngersaning dat kamurweng dat mugi-mugi dusun Semampir tansah pinawinganing kawidadan ing sambikala menawi dados penjangkanipun para bapak-bapak saged kasembadan menapa ing sampun dados gegayanipun para bapak-bapak ibu-ibu sesepuh mitra kawruh muda-muda sing mlenggah wonten dusun Semampir menika piraing ana barokah saking Gusti Ngakarya jagat menika ing saged kula aturaken amin ya rabbal alamin amin amin. Tapi aku le ndonga ya tak basaku tak rakit-rakitke apik-apikke. Amin kok abut. Nggih, mboten dados menapa. Sing penting wis ngaturake apa wigatine. Sembah nuwun, sembah nuwun. Ning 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 nong nong nong. Ngestu padha dawuh para bapak-bapak lumantar nawala ing sampun kula tampi. Nggih, saking ngarista katring minggir ugi menika wonten nawala ugi kula tampi nderek nyawiji saking laladan waduk Wadas Lintang menawi kepareng nyuwun langgam rengu mangke badhe kula aturaken lan ugi kathah sanget nawala-nawala ing sampun kula tampi wau wonten ingkang nyuwun kutut manggu lumantar Bu Haji ingkang lenggah wonten ing Semampir mriki ing papanipun kagem dalemipun kagem transit kala wau mangke badhe kula aturaken mboko setunggal. Ning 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 nong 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 wingi dolanan ndi Bu? Monggo panyuwunan. Dina Minggu tone monggo. Terus ke dilajengke neno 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 mangga Dina Minggu tone kacahe ana ongate ana sasake pan apa-apa ana pengen raon ana Muda-muda langsing kelas
nek sing jeneng nuruti para bapak-bapak sing nyuwun lagu ngono iki jan. Janjane ya wis bola-bali diunekke ning sing jeneng seneng iki pancen ya larang legane to. Monggo menika pamundutan saking Arista Catering minggir nyuwun lagu Gembira Loka kanthi saut-sautan. Lah iya. Tatoke ya. Mangane engko didukani karo sing nyuwun lagu engko ndak dadi kuciwa. Monggo nek tatu atine kadang kala sok angel. Engko nek kebacut muni, "Yo njaluk lagu." Oh, Petruk kae sok ora ngekeki. Dikeki suwune lagu Gembira Loka saut-sautan kowe ora dicaok, ora direwenehi monggo aku seneng ya. Ayo jeneng seneng kuwi larang legane. Wong sing kebacut seneng meneh pancen larang. Saestu. Ya. Ora ketang lungsum-lungsum menawi udu, monggo. Wingi dolan endi Mas? Neng Gembira Loka. Dina Minggu to nek gajahe ana, untane ana, munya-munya ana. Ngono kuwi sateruse, monggo. Ibu-ibu Waranggana karo bapak-bapak Wira Pradangga kula kinten mboten sisah. Kula ngaturaken menapa ingkang sampun kelampah. Nek tanganku munggah berarti menika piyantun putri. Nek tanganku medhun berarti menika piyantun kakung. Kados ingkang sampun kelampah. Wonten pundi-pundi menika ingkang sampun saged der wonten ing latan YouTube monggo. Ha iki sing tak kon solikene wis mumet sirahe kok wisan. Wis bingung ngantian. Dheke kuwatir wisan iki aku ndagel ora ya. Nek ora ra cilaka. Ha ya wis isin ayo. Srawa ken, tatak-tatake ayo panyunan. Monggo 1 2 3 ya. Neng Gembira Loka Dina Minggu to nek gajahe ana, untane ana, munyuk-munyuk ana, sasat kewan apa-apa ana, pengen praon ana, bandulane ana, pengen jajan cekake ra kuciwa, cacilik muda-mudi, lan sing tilas bocah pisan, dina Minggu, ayo ning Gembira Loka. Ora usah dadak pilih kanca-kanca liyane, langsung jujuk solike. Ben saya berat bebane. Ben nganu ngrasake nek do guyu aku. Ngono. Rumasane padake wong gawe dagelan iki gampang kok. Angel setengah mati dikontontong wis dipikir-pikir gawe dagelan engko terus muni taun 2015 ki wong lairke metu udel. Apa? Heeh, sang isore sithik. Engko penontone ra ono sing guyu ki ning das ki mak pentelit. Keringet ki mak brol ngono ya padake rumasane. Nek mendo anggere ana wong ngomong masa kene iki sing mikir nganti jentret sirahe. Ya, ora apa-apa. Ora apa-apa ken tetep tabah. Wong seniman ki sing profesional. Yo. Monggo karo Mbak Neti ken, tak naik Mbak Neti. Cocok tak ken kowe. Karo Mbak Neti ya. Engko nek nganti kowe ora pas le anu jenenge iki genti-genten nyuwara karo Mbak Neti, karepmu nek nganti engko ana tulisan hampa hidupku. Cuma Gembira Loka aja. Tidak bisa kompak. Ya, 1 2 3 ya. Wingi dolanan disol neng Gembira Loka Cek kowe iki sing ape? Karepku ngono kuwi lho Ken. Neng Gembira Loka ora neng Gembira Loka. Kok kone ora? Baleni neng Gembira Loka. Neng Gembira ora tak ajar sing apik lah yo. Baleni Mbak Neti yo. wingi dolanan disol neng Gembira Loka Ya. dina Minggu to nek senene ora minggu Gajah iki ora dialog iki.
gajahe ngono kae. Ana Kontane. ana ana Sewan. apa-apa ana Pengen prawan. Praon. Aja prawan. Praon wis ra ono saiki. Pengen prawan. Praon. Sabar to Ken ora. Yo pengen praon semono. Semene iki lho pengen praon. Pengen prawan. Ayo Nek. Pengen prawan. Bandulan. Bandulan. Bandulane. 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 Ne. Paske suarane. Ban Ban. ban ban Ban. Ban. ban dosa. Bandoso. Bandulane yo. Bandulane. ana Pengen. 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 Ping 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 ping. Medun rada ndungkluk, rada ndungkluk. Pengen. Pengen. Jajan. Jakake ra ndek dhuwit. Cah cilik. Kok cah cilik kok kathoke neti piye? Ah iya. Cah cilik yo. Oh iya yo. Cah cilik ayo Net. cah cilik lan sing tilas Bocah pisan. ti No. ming Go. ayo neng Gembira loka. Ayo Net. Wis to kan ora. Arep jak nendi-nendi? Ya loka, Pak. Nendi? Ampun, Pak. Arep jak nendi aku takone. Mboten sias. Jalur ning Wiraloka. Arep jak ndelok apa? Hah? Bandulan, Pak. Oh. Meng bandulane kok dadak ning Wiraloka. Ape tadi ngangkat ae. Seneng der iku. Berarti ngono kuwi cerdas. Seneng. Ora saben wong iso kaya kowe lho, Kin. Ora saben wong iso kaya kowe. Aku nganti digumuni kok karo wong kono-kono. Dalang-dalang iki nganti do kepengin golek wong sing bentuke kaya kowe. Ming arep do dienggo wingi dolan endi. Kuwi nagara aku. Aku ora goro nganti ana sing arep ngijoli kok tak ijoli napa Mas? Kuwi go sampean sing jenenge Solikin tulis joli loro. Moh aku ya. Kale golek angel ya kaya ngono. Kale mlethek saka kayu ya. Eno neno. Mangga. Nyuwun swantene, Mbak. Orisa. Nah, jan. Orisa dijane Wiraloka ora Ken? dijak ra Mas Lah trembelane ta kowe iki. Iki ketok kacamata kok cetha. Janeti ora gelem kok bareng Orisa kok gelem ora. sak boncengke kula Pak Sapa? niku asalipun Oh, ayo. ini anu ya ten ngene Pak Parjo niku Zah kok kowe ora tau bonceng aku ya Nah, ayo dhek seneng kok diram-rem maksudnya. Ben ora bojone tipis kok ya yo. Ya. ya so ra
itu kasihan. Ya syukur. Kramas, lu pengestune iki apa ya? Nah iya. Nah, seneng iki adi sowanane. Semampir. Disampir ke mau semampir. Semampir, dusun Semampir, Desa Argorejo. Kecamatan Sedayu. Nek ngene dhewe Argosari. Oh, berarti beda-beda. Ah, ngene dhewe kangetan Argomulya. Nek Argosasra sepur. Nabrak ndasmu kuwi. Ora ngono kuwi taruk kok senengane. Aku takon tenan. Aku ki takon tenan kok kuwi senengane nek omong sak penake dhewe. Nyenengke ya, Cuk. Waluya wis mulai. Wis, sing jeneng bintang tamu iku ora tekan goro-goro. Nek ya ana bintang tamu sing saged tekan goro-goro ki ya ana. Nek Mbak Waluya karo Mbak Suwin ki kontrake meng limbukan. Ya wis ora masalah dirampungi ade wong loro. Tur dasare ya digelarke gamelan. Ha iya. Gamelan komplit, heeh. Wayang gamelan komplit sak sound sisteme. Iya. Penabuh ya komplit, pesinden ya komplit, arep ngejak apa kowe? Iya. Mesti keturutan. Panjenengan saka Bu Hajah Rukmini mang. Nyuwun kutut manggung sing dienggo transit mau lho. Gong. Ah, foto-foto karo kowe. Ah iya. Sing kakung ya iya, Pak. Mulyana nek ora kleru. Bisiki aku. Kula niki teng mriki asline kula niki ning pun hijrah teng Jakarta. Nggih. Riyen kula kancane bapak kula. Lho, kok kula kancane bapak kula piye dadi? Bapakne mung kancane bapakne dhewe. Maksude Pak Mulyana kancane bapakku mbiyen. Oh, ngono to. Jeng kula undang. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Aku wis krasa anggere do ngaku kancane bapakku mung golek murah. Ha iya. Wong kancane tenan kok kowe ora. Biasane ngono kuwi. Ana lho wong ngundang nanggapi rung tepenge langsung rangkul. Wah. Ana to? Ana langsung piye le kok dadi wis gedene semene iki. Rangkul aku, wah aku mbiyen ro bapakmu ki jan kaya gedana gedene. Jan rukune ora jamak karo pundakku dinyet-nyet ngono kuwi. Nggih, lenggariyen Pak. Aku ndi mara? Mbiyen bapakmu ku nek mayang mesti mampir nggon aku. Ha ta. Ngantek-entane ngenyang. Lara tenan aku. Werna-werna pokoke itu. Ah iya wis. Nek Kyai semampir kene sembodo. Wah ta. Ora nganggo piye-piye langsung disaguhi. Oke Pak, siap. Wah, aku seneng iki ngono kuwi lho. Ya iki napa mundutan kutut manggung, Gong. Ya, dipinangkani sing nyekar Mbak Ayu mau panyune saka Ibu Hadi. Ya, Hajah. Dicaoske. Ya. Slendro apa pelok? Mau bengi wis pelok saiki slendro. Ya. Dibawane. Yo. Wayahe wos. Monggo. Pun, Pak. Wis. Wis ket mau lagi ditakoni. Mpun, Pak. Wis. Wayahe wos. Kono penonton mlebu gamelan gebuk iki, Truk. Aja aku kesenengane ora. Ganggu wong nabuh. Ameng mlebu gamelan kok digebuki ora. Ah keras peraturan. Yo kancane dhewe kok digebuki. Yo. Sing jeneng swara gedhe arum cilik mentit ki ya iki. Penak dirasake. Wangi
cara sing dijenengke cara Jawa sak-sak uduk-uduk ya iki. Iki nek omong mboh Kang. Aku ki ngene iki saking entekan ida lho, Tru. Sak-sak uduk-uduk. Heeh. Anoman jedul. Piye senengane ta? Arsa